Kacarita namung gambare ngargo Durasena arbaraning gunungan. Durasena yen dicatur isine ana marma ginambar segitiga. Minangka pelambang uriping manungsa manjing Tribhawana. Triwilangan telu bawana alam. Alam kang kula pirangan wiku alam kalba rame piwah alami kelanggengan. Alam kalba alami Kunak jembing bayi mapan juru garbaning biyu sempurnane 9 wulan 10 dina alam rame uriping menungsa kersa padha ngendikane pronasi bebasan kaya wong kang mampir kumbe ning yen alami kelanggengan sumokan rondo sampun pinisah ana dadi ana sawisana urip ring asale ora ana Totoke burungan ana gambar kembang manca warna kembang gandane mati manca 5 warna rupa menungso kang dari luras mati kerja marang sembah kang 5 perkara bangsa kita kagungan kagungan Pancasila gawe ngagama suci sowan sedina suwi 5 wektu kang minangka kewajiban sarta cagake ngagama
ana gambar kaya kastu urip pange papat godhonge saka ngati dijejeng pange papat wetan kidul nangka wadage menungso kedurungan nafsir papan perkara bumi geni bayu angin saya bangir putih kuning cara sedulur papati menungso supya hamarah alwamah lamun mainan godhonge saka uripe menungso kampur wiwara sang perkara parandine kayun ngati dijejeng wilinge wong kunarma linggo sedya kambing witaja padha lali gandulan waston duwe katon urip iki nganggo dasar bener bejo bejane okah lali si bejo kang eling lamas padha yen nyawana yen lena ketok kumamang gambare aja ngrasa manas ten marang ketrimane wong liya gayo ketrima lambarane saka teman kudu menangi teman nglakonono tapa jaba srana resik kalawan dentun gambar manuk merah bisa kang marati regane lengganan sahabat sinawadan toyo dinayan tapa sira dimunagem yen dijiwit krasa aja seneng wiwit marang liyan ana gambar lutung jaman kuno pancen padha sugih petang petung dinane pitu tarangke 5 saserolas taun 8 minggu papat pino pitu ana petungane Senin papat Selasa telur bobi itu misuwur jualan setu songo minggu 5 tarangke dina manis baik pon lagi liwon manis 5 paing songo pon pitu lagi papat liwon dulu saserolas Sulo sampan mulut bandar mulut Jumat dilawan Jumat dilakiran jam sampan poso Sawal berkait jam besar Tahun 10 tahun lalu tahun beton Jimalton jeton dalem beton mamu atau jilangin Windu 54 windu henti Windu kuntoro windu semua Lan windu sanjoyo Pono gambar macam apa nono kiri-kiwo Kegambaran yang mau pinter kan iwakake marang kepinterane Nalisir mereka beriku bener Nalisir mereka beri negara Ya nalisir mereka berani ngagummo Tobo ginam barono ngiring tener Gegambaran yang bodoh Ning temindake bersih Rameng gawe seping pamri Nerimo ing pandutur Tampon darbini watu katiga Nganti guna Katiga lagu ini jangan lagi Playini banter Katiga lagu ini jangan lagi Terosane Kati guna lagu ini Kulo lagi sembuni nanti Elinori pengunungso kegunan Pimpilan yowak Lawan gingsir nyokor langgeringan Petro subrangin penungso dilari Seturang masang gapan penungso di pengatusan Kasih mereka mereka ketika mau bantu dia Sino orang silbat Sakuni jago kaki nanti percobot Kono gambar gedung semua mati membunuh ngaku bodoh tidak bakal gino Belajar pangkat orang kekang bersyarat syarat opo Kori putih amal sore satu dipangkat itu kaki gue itu rabu beranaku Ya tening benar gambar butolo cingloro bolo Bolo fotoin sono malaikat mungkar kanan itu geza kubur takone Sopo pengeran mau pagama sopo nabi mau kita mati sopo sebelumnya Takoni malaikat teriso dap sakit bodoh Ning takone malaikat sudah sambil purnaku. Kuwi nalika kurang kayun ginam barang pas kuwi gambar kang terus dari marku bari nafsu. Sore jero bareng sering kasetar gajah mati tinggal gading. Macan mati tinggal ulang menungso mati tinggal jeneng-jeneng apik. Jenenge gak sasar mancing goro.